Le toto wis siap, guys. Saiki karek duduk manis. Ngenteni pembeli. Wis tak toto kabeh ngono kae. Tak tretek teko etan, teko dhuwur, teko ngesor. Karek duduk manis ngenteni pembeli. Enek wong teko unak-unuk tak kira lek pembeli, ternyata wong ngamen. Ya tak tolak esuk-esuk kok ngamen. Aku urung buka dasar kok ngamen. Kalau Bu sik urung buka dasar lemu ngamen isik, aku urung kepayon kok ngamen. Koreno neh jam-jam 10 ngono lek wis kepayon. Sik aku kok ngamen. Bakule iki tas toto-toto tas mari tok iki. Iki sik lagi nyenuk iki kok. Tunuk-tunuk teko malah sing ngamen. Korene neh sik kono. Mubeng-mubeng liyane kono. Lek urung buka dasar urung sirikan lek ngamen iki. Lah iya lho, iki buka dasare urung lho. Sik tak toto-toto lah kok wong tunuk-tunuk wong loro ngamen kabeh tak kon mengko balik neh. Ngene iki sik tas nyenuk tok moro-moro wong ngamen. Ngono guys ya infone wong ngamen esuk-esuk. Kok balik neh lek ngamen rene neh sik mubeng-mubeng kono lho.